nyokot kuping. Oh, iya. Hop, wah, ngece. Hai. Iya. Hot, hai. Lah candai. Lo. Ojo mlayu. Lah. Hai, wes. Iya. Oh, hai. Iya. Weh. Iya.
Kurawa wis kutron. Mbah Raden. Bedah Durmati. Ora. Hei. Hop. Wedan. Wedan. Loro. Katia. Yo. Wet. Ya. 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 Yo. Wet. Anoman balik tumanggung Teguh Raharja. Ayo ndi sing jeneng Kresna rasa golek sing ora ono. As hop pasti jaba odyar hop hi hai lupi hop Mungsuhku maju rene ya.
mulai Setyaki balik ate para mangkara ayo di sing jeneng Kresna rasa golek sing ora ono iki sentanane ayana hei Setyaki inggih kok mundur ning apa piye kabare nggonmu ngundurake mungsuh kok Prabu sawetawis sampun kathah ingkang sami mundur namung menika wonten raseksa ingkang majeng buta inggih ana buta maju inggih sapa Patih Bramangkara ngantos saged mbibaraken barisan saking Dwarawati. Mundura. Aja kowe sing maju iki sajae buta nyidam terbelo. Buta nyidam terbelo jeleh nyawang soroting srengenge. Ngari ngangu-angu ana ing neraka jahanam buta iki kuwi bala dewa diadi apa? Kowe buta yaene metu. Kowe buta yaene metu sing ngakon sapa? Panitia. Oh, panitia cangkeme kuwi. Sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Patih Bramangkara. Patih Bramangkara. Kowe sapa? Piye? Kowe sapa? Urung ngerti aku to? Gung. Lek nomor 4mu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa Hala Yudha Karsana Kakrasana Kusuma Walikita Wasi Jaladara. Hei! Galake iki. Ratu kok galake asu manak. Kowe tekan iki arep apa? Kowe tekan iki arep apa? Goleki sing jeneng Kresna. Piye? Goleki Kresna yen ketemu. Yen ketemu arep kapakne. Lakon gaglak limpane. Piye? Kowe arep mateni adikku ya. Kowe arep mangan adikku. Apa sajake nyawamu sangu-angu ning bun-bunan? Lho, iki kakane. Ora sang ngrasani sing ora ana. Mara maju rene. Aja Kresna sing tak goleki Baladewa Hayana. Oh, ing kene margane Pak. Tublak tukak cangkemmu. Buasa. Ayo. Para ya ampun. Hai. Madhepre. Yo ngantemo. Ngantemo. Urang bala nyurana. Urang gaman pedhatya. Ampian kaya wong Jawa. Ora buta kaya bejar mati. Ora-orane Baladewa ki kengku sayu tomor kene kuwi. Ora daun.
Mangkara magut wonten Rananggana. Kados pundi menika? Mesti menang. Merga Patih Pramangkara wis tak suwuk. Patih Pramangkara wis tak japani. Tangan kiwa tak kei susuk. Sikile yang ana tak kei susuk linggis. Mesti menangi Patih Pramangkara merga kei muridku sing gatekan. Patih Pramangkara muridku sing hebat, muridku sing elok. Mula dheweke maju aku ora bakal bingung. Merga sekti mandraguna Patih Pramangkara karo Sangkara Dewa kasektene wis imbang, genah menang dheke. Piye iki? Ayo. Samain. Aduh yo. Aduh. Kowe menang apa kalah? Nek menang rak yo ora ngene iki to, Mbah. Pripun mesti menangi, Pun? Wangi ya ora mesti. Wangi sak bejo ya sak cilaka. Mbak menawa dheweke iki jane sekti ning dong ora apik nasibe. Mungsamu sapa? Baladewa. Kowe diapake komplit. Dijejeki, dipisui, didak-idak. Ora tok males. Ora gelem gentenan kok males pripun? Oleh arep males men pripun polahe kitiran. Ngono. Nggih. Wah, tutuk karepe dhewe mundur wae, mundur ngalih-ngalih. Sepet aku nyawang kaya kowe kuwi. Banter mangane sithik gaweane. Andene ngono wae. Muni landhep ora jamak. Baladewa sajan nyoba karo Begawan Sangkara Dewa. Mara iki wis padakno pengabaranku tadana iki. Ana munyuk wulune putih. Wah, lakae sing jenengan Oman. Malah wis ketemu ana kene ora rekoso aku goleki ning pertapanmu. Iki ketiban jemaring pedhot gulung wae Hanoman. Iki jenengan Oman. Iki munyuk putih. Iki sing dadekke kahanan ora becik. Pagebluk Nayangkara nganti ndadekake kabeh negara kena lelara. Iki merga munyuk sing nandhang Sukerta. Lepasi jemparing ing kene tanpa nyawa tanpa daya. Ayo dibongkok. Dibongkok bathe Oman iki. Yen wis dibongkok mbacutake laku. Iki Kresna wis ora ana prajandara wae. Diatur goleki Semar wae. Monggo kula dherekake. Wadya Polayo, batange punya iki dibongkok.
jagat Dewa Bathara. Teko elok temen pendhita iki. Koko Prabu Baladewa nganti ora kuwawa nandhingi marang kasetene pendhita Kakang Anoman semono uga. Yen Setyaki maju sulung mlebu genihe. Wadya Ndarawati ayo mundur neka penjalin Wadya Ndarawati. Dene aku ora katimbalan wani lanyu-lanyu miyak ang padha siba rasa apa-apa. Ya mung lebet sumengkaning rasa nggonku kepengin ketemu lan sabejagung karo Prabu Daryudana. Kang mangkono ana luputku diagung pangapuramu ya, ya Sang Prabu ya. Iya, Penemban. Ana luputmu isih agung pangapuran ingsun. Matur nuwun, matur nuwun. Sawise satata lenggah ingsun mundhut pirsa Penemban kuwi pendhita saka ngendi? Sapa kang dadi peparape? Lan maneh gene sira wis pirsa marang jejulukku. Menawa sira takon karo aku ya Sang Prabu, aku iki pendhita Klyang Tempur Kanginan. Mendung kebaraten sasat kandang langit kemul mega ngendi tibaku ya kuwi papan panggonanku. Dene peparapku Begawan Sangkara Dewa. Begawan Sangkara Dewa. Lan upama aku ngerti karo Prabu Daryudana, kowe aja gumun merga aku iki pendhita kondang waskita nyawang samubareng apa wae. Aku pendhita kondang pinter ngramal apa wae. Aku pendhita kondang kang pinter bedhek kanan apa wae. Nadyan to durung kelakon, aku wis ngerti sadurunge winarah ya aku iki Sangkara Dewa. Mula aja gumun, mbok menawa Ngastina ora enek pendhita sing kaya aku iki. Iya. Sang Penemban, ana parigawe apa? Dene sekatun semengko nggonmu munggah ana Stinggil Praja Ngastina. Ya, sadurunge aku matur akeh-akeh. Luwih dhisik aku njuk ngapura, merga aku iki ora basa karo sapa wae. Iki dadi pakulinan kuwi cilik mula nganti aku tuweke kaya ngene ora tau basa karo sapa wae. Ning nadyan mengkono, nadyan aku ora basa, aku ora bakal ngurmati tumrap marang Prabu Daryudana. Ya Sang Prabu ya. Iya, ora dadi apa. Kepara bisa ngraketake oleh padha kekadangan. Syukur, syukur, syukur. Prabu Daryudana, kepiye, Penemban? Nalika aku ngangleng jagat. Nalika aku ngangleng jagat nindake tapa ngrame dadi darmaning kapandhitanku ingkang kababare madhanke wong nandhang pepeteng. Aweh payung wong kodanan, aweh kuda wong kepanasen, aweh pangan wong keluwen, aweh ngombe wong kang nandhang lak kuwi awit kuwi darmaning pendhita. Bareng aku nganglang jagat, kowe ngerti nganglang jagat ora? Mabur. Oh iya. Nganglang jagat. Heeh, aku nganglang jagat. Nyawang Praja Ngastina iki kena tak ibaratke Basanta ketawing hima, tegese kaya srengenge sing ketutupan mendung. Bareng tak waspadake kanthi mripat batinku. Sing jalari petenge swasana Praja Ngastina kuwi dudu Patih Sengkuni, dudu sapa-sapa, ning Prabu Daryudana dhewe. Penemban, ingsun mundhut tulung mara gage padangna urweting pikirku iki. Ora sandatang njaluk tulung mesti aku nulungi, merga aku iki pendhita sing seneng tetulung karo sapa wae. Ngene, Prabu Daryudana, sak temene bener kandhane Patih Sengkuni. Ora kok Patih Sengkuni iki ora tanggap karo kahanan. Donya iki tak kandhani ya ana perang gedhe cacahe 4. Siji pamuksa, kuwi perange Ratu Pringgondani jejuluk Prabu Trembaka, umangsah tanding lawan Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Kuwi mbiyen wis tau digelar. Kaping pindho Gojali Suta. Gojali ki wong tuwa, Suta kuwi anak. Perange anak karo wong tuwa. Ratu Trajutresna Prabu Bomanara Kasura mungsuh Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi besok bakal ngagelaring jagat. Kaping 3
Guntarayana kuwi perang Ratu Buta saka Manimantaka Prabu Niwata Kawaca karo Pendhita Indrakila peparab Begawan Ciptawening kuwi besok ya bakal kagelaring jagat. Wekasan perang Bratayuda Jaya binengun kuwi perange Kurawa mungsuh Pandhawa. Kanthi dasar kuwi wae wis genah yen Pandhawa sak anake mungsuhmu bebuyutan. Lamun Paduka bakal nindaki Pandhawa nganake Tasyakuran Agung kuwi malah mbebayani nalika Paduka lenggah sekeca dahareca para Pandhawa wis padha samapta sekabehe apa meneh para prajurit mesti bakal ngrangket marang Prabu Duryudana. Mengko yen wis dirangket dilebokke pakunjaran ora wurung wis dianggep kalah Praja Ngastina. Mula aku mrayogake ora perlu Paduka Prabu Duryudana nindaki nggone Pandhawa Tasyakuran Agung. Krungu apa? Iya mireng. Prabu Duryudana ora bakal sudi nakseni Pandhawa nganake Tasyakuran. Kula inggih sarujuk. Lah mau iki ngopo? Ngapunten. Kaya ngono tak disinggol. Kudune rak yo tanggap. Ngapunten Yudana. Iya Penemban. Mesti Paduka nggumun sebabe apa Pandhawa kok nindakake apa-apa sarwa kelakon. Iya. Ora sanggumun. Anane Pandhawa kuwi duweni kekarepan apa-apa mung sarwa kelakon merga ngamarta ketunggon dewa cacah loro lan pendhita sekti. Sapa Penemban? Dewa cacah loro, siji Bathara Wisnu kang jilma Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kaping pindhone Pukulane Semaya kang jilma dadi Ki Lurah Semar Badranaya. Lan uga ana pendhita sing sekti nadyan dianggep ora ampuh ning sejatine duwe daya linuwih. Ya kuwi pendhita Kendali Sada jenenge Anoman. Anoman kuwi kethek ulune putih-putih kuwi lambang suci lambange resik. Saksuwene Anoman isih tetunggalan karo para Pandhawa ing kono, Pandhawa bakal duwe gegayuhan apa wae mesti kelakon Sang Prabu. Mula upama Prabu Duryudana nggugu apa sing dadi kandhaku, ayo tak kanthi manunggalake kekuatan. Kanthi cara Semar Kresna kudu dipateni babar pisan. Karben Kurawa unggul jurite besok perang Bratayuda kudu ditumbali. Tumbale munyuk putih Anoman Sang Prabu. Ya jagat Dewa Bathara Penemban. Tetela Paduka pendhita ingkang waskita sanget. Aku nek wis kandha mau ngarep to. Aja nggumun, aku iki pendhita waskita. Ora sandadak dilem. Mereka kabeh wis padha ngerti yen aku pendhita sing ngerti samubarang apa wae. Ora sanggumun. Ngestina ora enek ngono kuwi, gak enek pendhita kaya aku. Mesti nggumun ta kowe ning aja-aja. Iya Penemban. Kula nyuwun pangapunten dene kula wani ngoko kalian Paduka. Mongko kula ngurmaosi mboten sak derajat kalian palenggan Paduka. Ora apa-apa, ora masalah. Nadyan ngoko aku ora pasang walet. Iya. Mila kula rumajeng dawuh Paduka. Kula ngestu padha dawuh Paduka. Upamiya badhe dipun kanthi bedah negari Ngamarta mejahi Kakang Prabu Kresna. Kakang Semar Badranaya tuwin negari Ngastina supados saged jaya tinumbalan Anoman kula sarujuk sanget. Namung nyuwun pangapunten. Para kadang sata Kurawa menika menawi perang boten nate menang, lajeng dos pundi menika? Kuwi mung merga nasib. Ning nek wis Begawan Sangkara Dewa mengko aku mapan ana kene. Mesti menangi Kurawa yen nindakake peperangan apa wae. Merga kabeh kuwi kesawapan karo pangestuku, kesawapan karo ilmuku, kesawapan karo sekti. Mandra gunane Begawan Sangkara Dewa. Mula Paduka ora usah kuwatir. Yen to sira Prabu Duryudana ndaretur arep mateni Kresna Semar apa dene Anoman. Ora sandadak wayu dina Anoman tak idoni kobong. Oh, makaten. Iya, wah elok tenan iki. Mung didane kok kobong. Saestu kula ngalembana dhateng Paduka Penemban Begawan Sangkara Dewa. Aku ora edan ngalembana. Ngalembana ki apa ta kuwi? Aku ora butuh dilem. Wong gelem ngelem iki wong sak jagat mesti padha ngelem aku. Ning aku ora sulap karo pengalembanane sapa wae. Iya, Penemban menawi tetela mekaten binjang dadak ngentosi menapa. Kula suwun enggal-enggal
bebidalan dinten menika wigatos merjaya Kakang Prabu Kresna, Kakang Semar saha Kakang Anoman. Ya, kuwi pancen sing tak arep-arep. Aja nganti dadak liya dina merga iki dina sing becik kanggo golek tumbal kaya dene Anoman kuwi. Kang mangkono luwih dhisik. Aku njaluk pamit. Ngertenono Prabu Duryudana sejatine sadurunge aku ning Astina aku wis duwe murid. Narendra saka Ngewiyet jenenge Prabu Bindi Raja kuwi dadi siswaku sing tuwa dhewe sadurunge marang Prabu Duryudana. Kang mangkono tak jaluk para kura manunggalke kekuatan kelawan wadyabala saka Ngewiyet. Kuwi gati gempur kamardikaning Praja Ngamarta mateni Kresna Semar lan ora lali mateni Anoman. Merga yen Kresna Semar kuwi urip, Anoman urip kuwi wong telu nandhang Sukerta kabeh. Jagat ora bakal tentrem. Ih, bapa perban ngestaken dawuh. Kang mangkono aku njaluk pamit. Aku ngenteni ana njaba ya. Aku ngenteni ana njaba. Kang mangkono mangsa bodho anggonmu bakal ngetapake wadyabala Ngastina. Gentos tapak lumake badhe sumusul bapa perban. Muga jaya-jaya wijayanti Prabu Duryudana. Ya telangening galang juara gelar mata mundara timbang liragan. Orang soroti tanpa jangka sorlan pacaring purnaming gegono. Lirikin sanging sang mawe gandrung sabarang kadulu Kokir moyak mayik saking tias bali waru lumares sang gandrung paman seguri Ih, wonten sewu Urmangsa lega rasane Prabu Duryudana awit ana pambiyantu saka pendhita kang ampuh Begawan Sangkara Dewa kang saguh nyuda marang kekuwatane Pandhawa ingkang sejatine mapan ana Kakang Semar Kakang Kresna lan uga Kakang Anoman. Inggih menika pendhita ing waskita sanget kok nggih. Kula inggih sampun batin ing atase Pandhawa duwe apa-apa mung sarwa kelakon. Tegesipun sami kalian batos kula kekiyatan Ngamarta menika wonten ngarsanipun Kang Raka Ndwarawati saha Kakang Semar Badrana ya mung melu-melu wae. Yang ngerti kudune mau-mau ngomong. Iya. Ngapunten. Kang mangkono aja dadak kesuwen. Para enggal bubarna, para kang padha gantung sebo. Lan sira tak perintah budalna para kadang Sata Kurawa wigati ngudi marang patine Kakang Kresna, Kakang Semar uga Anoman. Sapa ingkang labuh maring praja mesti bakal tak ganjar. Ingsun bakal ngirang-ireng sing labuh negara maring praja Astina tak ganjar sak murpatine sendika sinuwun.
tanpa kanin yen tandulu samanggo sang Hyang Manggana sang nata mudha wis nyalon ngarep sarawuh paduka kula ngaturaken karaharjan penemban ya harja swengkune skala apa bener kowe nata ngamarta Prabu Puntadewa inggih paduka menika sinten aku pendhita Kaliang Kabur kang inak pendung kebaratan ngendi tibaku papan panggonaku peparapku Begawan Sangkara Dewa Begawan Sangkara Dewa heeh Prabu Puntadewa aku iki pendhita kondang pendhita kang wis waskita nyawang samubarang apa wae 20 taun meneh arep ana kelakon apa aku wis ngerti makaten ya lajeng wonten kersa kados pundi dene ketika semengko rawuh wonten Ngamarta aku krungu kabar apa bener Prabu Puntadewa arep ngenekke syukuran kanthi ngrawuhke Raja Narpati cacah 100 pendhita cacah 7 inggih leres dawuh paduka penemban bener inggih kuwi bebaras wragat ngentek-entekke Prabeya dadak nyuguhi ratu 100 brahmana 7 durung para kawulamu sing padha melu ngestreni Prabu Puntadewa yen kowe nggugu kandhaku olehmu nganakake syukuran ngentek-entekke wragat kuwi diwurungke wae syukuran kena ning nganggo cara liya tur bobote ora beda dayane ratu 100 pendhita 7 lajeng kula kedah nindakaken menapa anggen kula ngawontenaken tasyakuran ingkang bobotipun kadidene linenggan Narendra 100 tuwin Brahmana cacah 7 yen kowe nggugu aku gampang syarate mung siji yen Ngamarta kepengin tentrem lan kowe kepengin akur karo sedulurmu Daryudana Ratu Ngastina kae syarate mung siji menapa kowe kudu gelem mendem Jamus Kelima Sada wah pendhita edan iki wah gede dhuwur kowe sapa? Marang aku jenengmu sapa ae? Penenggak Pandhawa Werkudara. Werkudara? Iya. Aku Sangkara Dewa. Ora takon. Kowe wani jejeg aku rumasamu apa? Pendhita Mejenun. Pendhita Edan. Ing atase Jamus Kelima Sada, kowe uga dadi dasaring Praja Ngamarta. Kowe uga dadi gegebengane wong Amarta nggone nindakake urip saben dinane. Wani ngrasani Jamus Kelima Sada. Aku ora trima. Gedhe kaya ngapa aku ora bakal mundur maju tak dawuhi. Kaya ngono kowe menang karo aku ya member. Kowe wong gedhe dhuwur aku wis tuwek. Ning aku mah kalah ana kal panjang akalku tak gunake. Jala Sutra tak dare.
kula kantaran bau kalian paduka penemban menawi menika sarana kangge ngurukunaken Pandhawa Kurawa saha murih tentreming jagat kula mboten kawratan ngaturaken jamus klima sada. Ngono inggih pedah menapa kula kantaran bau kalian paduka sedeng kadang kula Yayi Werkudara kemawon mboten kuwawi anandhingi krida paduka penemban mila kula dalah kadang kula kembar namung pasrah pejah gesang dhateng paduka penemban. Ya ngene dolanmu kok nyedak rene. Ora salah tampa antaraning kowe karo aku. Apa meneh karo dulur-dulurmu? Kowe wis pasrah karo Begawan Sangkara Dewa. Kula sampun pasrah. Kula inggih sampun pasrah. Kula pasrah nemban ya. Yen pancen mengkono mara diage kowe mlebu kantong karumba kene. Tak dadekke siji karo Werkudara. Ing kono dadi srana rukune Pandhawa Kurawa. Aja lali jamus klima sada yen wis temeka Praja Ngastina dipendhem bebarengan ya. Wis tak kira ayo mlebu rene Puntadewa. Prabu Kresna kemala wis ilang saka Pandulu. Sajake Prabu Kresna tanggap marang lelakon iki ya. Wis lega aku wis bisa ngregem Pandhawa iki. Bakal tak bali nyang Praja Ngastina. Atur Prabu Duryudana dadeki siji karo batange Anoman Biyobong. Ing kono dadi tumbal jayaning Kurawa. Dewa Bathara iki lakon apa Yai sami ajeng nganti cingkluk karo pendhita iki yen Kresna ora ndelik ana Mega Malang ora weruh ya malah katut marang perkara iki ya bakal golek sarayan ae. Gareng Petro Bagong. Nggih. Nggih. Iki ane ngopo iki? Kula nyuwun tulung. Kula nggih nyuwun tulung. Ane ngopo to iki padha malah. Niki wau ora nderek Ndara Janaka tadi mau. Ten mergi niku kepethuk kalih pendhita. Jeneng Begawan Sangkara Dewa Ndara Janaka malah ilang saking papan niku sinuwun. Nggih. Bapak Semar nggih ngaten. Bapak Semar niku ketemu kalih pendhita Sangkara Dewa namine. Lah kok diobong niku Bapak tuku wonten pundi? Ya jagat Dewa Bathara ngertenono. Wektu iki Begawan Sangkara Dewa uga wis bisa ngasorake Gustimu para Pandhawa. Lah kok sampeyan ora mbilani? Lah kok ora mbilani ngatasi sampeyan iki dadi kusir. Kudune iki ra ya. Lho, wis to, iki sampeyan ngonek-ngonek aku perkara ngono. Kok ngonek-ngonek aku mbok ngeten lho niki paduka ora mbilani ngono pripun to? Lah wong Pandhawa kaliyan Sinuwun Kresna niku ora kreta jaran sak kusire. Kreta jarane nemahi ana apa-apa kok kusire meneng wae malah kula iso ndakwa sampeyan. Kok jaja pendhitane niki pun pidak jempol kalih sampeyan iki to. Ing ngatasé Ndara Pandhawa dirangket kok sampeyan mboten. Ayo kowe lah dalam malah ndakwa sing ora-ora. Tutna salahku jantraku Kresna golek serayan kok kula derek iki.
Niat langening kalanyana gelar pandan uncar minangka candhaing lampah lah mliwata warnanira gumlaring kayiwangan alang-alang gumitir sinten to ing kepareng pinarak lenggah anenggih Sang Hyang Padawenang anambi dhateng pratar wayah nenggiri Sang Mayangkara ya sukmane Sang Anoman mangke wis ngadhep sigra Sang Hyang Padawenang hamanem Brama dhateng titah Bujangkara lirlena tanpa kanin yen tangkulusa bayem-bayem aku ngrembuyung ruwe-ruwe ring rawan para taru turi karandang gundang gedhondong
Dendeng sanding dundungan gede Wong mangarcana maya sidham sekaring bawana langgeng ulun wis madhake wayah ulun Mayangkara ya mayang seta ingkang sowan kulup Mayangkara sawise satata anggon kita marak tumuli matur ana parigawe apa ngger Mayangkara nuninggih pukulun sowan kula kajawi ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ngarsa paduka pukulun ingkang sakelangkung wigatos nuninggih kula maneges wonten ngarsa paduka tumrap reretuning jagat wedal menika pukulun kathah titah ingkang sami menceng saking garising kautaman ugi mboten sekedhik titah ingkang sami memulya raga ngumbar nafsu serakah adakah kados-kados badhe ngelun jagat saisinipun mboten mawi aringa numpuk bondo wonten saklebeting swasana para kawula nembe nandhang papa menawi mekaten kawontenanipun kula kinten tumuli rebah adeking kautaman pukulun kula sakelangkung boten mentala ningali kawontenan ing kados mekaten mila kula lajeng sowan paduka namung badhe maneges perkawis menika pukulun iya kulup Mayangkara ulun tampa atur kita ngger Mayangkara wanti-wanti ulun ngelingke marang jeneng kita menawa kita nyumurupi lelakon kaya mengkono mau aja sok kagetan lan aja sok gumunan lan maneh lelakon kang kita sumurupi kuwi ora bakal dadi dak-dakan ringki ing negara apa meneh ora saben titah padha tumindak kaya kang kita maturke mau kulup kuwi mung sak perangan cilik ning nadyan mengkono ulun ngalembono marang kawasan kaprayitnan kita Mayangkara ngurmangsani kita dadi pamong ora mokal mung tansah ngulatake marang kahanan kang kita sumurupi panjen kudu mengkono ngger kewajibane dadi pendhita lan pamong sing becik ora butuh njaluk diladeni kawula ning pamong sing becik ngladenana apa sing dadi kebutuhaning para kawula Mayangkara wong-wong kang padha lali marang dalaning kautaman mau menawa ora enggal eling marang marganing karahayon tan wurunga mesti bakal nglakoni kesandunging ngrata kebentu sing tawang lah bisa ninggal bali marang marganing bebener ya kudu lair batin oleh padha gelem nindakake marang panca dharma utama Mayangkara lajeng menapa pukulun menggah swara sing panca dharma utami menika Mayangkara panca dharma utama sepisan aja kongsi luntur oleh padha manembah lan bekti marang pangeran metu marganing agama kang wis padha dirasuk ingkang kababare kudu tansah nindakake marang sabdaning pangeran lumantar kitab sucine dhewe-dhewe kanthi temen-temen dadi aja mung kandhek ana ing pangucap wae kaping pindho kudu tansah nindakake tresna asih marang sesama kanthi nandukake garis sing adil lan bebener kang sejati ingkang kaping telu kudu tansah ngandhemi marang hambek jujur temen lan prasaja ingkang kaping papat tumuli enggal wujudna tembung rame gawe sepi ing pamrih pribadi kaping 5 yaiku ora kena serik yen cinacat aja lena ing pangalembono kulup Mayangkara limang gatra ulang kautaman mau prayoga menawa kita waratakake marang sadhing atitah lan kena kanggo ngilingke kadang kita para Pandhawa ing pengajap karben tansah sumanding marang iling ingkang tundhane bakal ngayoman uripe dening Gusti kang nyipta jagat nggih Mayangkara
lamun kabeh wis padha saika ngabdi nindakake marang piwulang panca dharma utama mau ora suwe tumuli sirep dahuru ingkang nempuh marang negara lan uga tumuli wis padha eling marang marganing kautaman Mayangkara nuninggih pukulun bengah raos sing manah dupi kula nampi sabda paduka pukulun kuluk Mayangkara iya wis ya nggih percaya isih akeh kok nggih wong kang ora ninggal marang marganing kautaman mula wong-wong sing ora kelu marang ombake ngangkara murka mau ing saben hari tumindake mung tansah ngelingke sing padha lali mula kanthi kita Mayangkara menawa kita saguh maratake piwulang panca dharma utama ya panca susila mau weton nateken tekun yekti bakal tekan sedya kita kulub Mayangkara kadya turut-tur miturut manut sumarah mring Gusti dene siti ama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarpan mring para abdi inggih pukulun sampun kula tampi dawuh paduka pukulun samendang boten karempit gandeng sampun pikantuk damel keparing kula nyun pamit tumurun wonten ing Madyapada iya Mayangkara amung kita Mayangkara ingkang bisa ngelingke kang padha lali lumantar kita ngelingke para Pandhawa aja ninggalake panca dharma utama ya panca susila kang mangkono kita enggal bali ing Madyapada balimu ing Madyapada nyaketana maring Praja Ngastina nggih nuli pareng nyuwun pamit muga jaya jaya wijayanti Mayangkara rasane atiku dene wis kasembadan nggonku maneges ana ngersaning pukulun Sang Hyang Padawenang wanti-wanti daing pukulun Sang Hyang Padawenang kine nyedhaki Praja Ngastina ya tak estokke dawuh Kanjeng Pukulun